Sabto. Sabtu pagi, tarata, pagi.
Enggak usah ngomong, wis ngerti peraturan. Pinter nih warga negara yang baik iki. Ya Allah. Iki jujur apa ora? Nolnya kok ilang siji. Mbok ndet ya. Iki titipan iki mau. Titipan. Durung kena sayang. Aku gelem dolanan kaya wingi, anu lebokne terus engko didodot gak apa-apa. Mah. Gak apa-apa aku gelem kok. Iki mu titipane kanggo kaya yo kena sayang engko ngono. Oh, nggih siap. Milih esek kene sayem ki nggih rame-rame apa sayem? Ntar ayo sayem sak koncone. Sayem sak koncone padha wae. Oh, iki titipan kono. Nggih namuru. Iki teku iki titipan. Los, oh sing iku titipan. Iya. Aku kok arep akali nduk, ora iso. Oh. Semangga. Siron Thank you.
iso diwale. Saya aja muni nek orang anu bayar pajak. Agar supri dadi turu yo muni. Tetetetet. Alah-alah, aja dipilih ta. Aku daripada mbok pilihi mending mbok salah kae. Nang dirosak terus mbok dudut karo mang sing di wae tak omong sing di. Apa karepe ndeknya anggar kabacut 50 terus bleng. Iki sing titipan sing ndi sing ora sing ndi? Lho lho titipane jarene gor 10.000 berarti ku tekmu kabeh. Titipan. Wong nyawer model ngene iki piye? 1.001 to. Ora anggar rancasi nyate yo ngene iki kok. Ayo. Ayo. Tutup sampean wae.
Orang. Kolak titipan? Kang kanggo bengi. Nang, kolak titipan. Titipan sing titip wis mulai kabeh. Kar-kari amplope ya? Amplope tak lebokne. Wes. Oh, ya wes engko. Semoga monggo bengi. Oke. Banget rasane. Kesusu. Ya mong siji panyuwunku, moga uripmu tentrem selawase. Senajan atuh papane. Sampai jumpa.
Sugeng rawuh lek ras. Saking Bogor siji panyuwunku. Mugo uripmu tentrem selawase. Senajan adoh papane nanging aku tetep eling kowe. Sugeng rawuh Mbah Kunarto, luar biasa Mbah Narto niki.